Wes, mari resik-resik. Kesel. Saiki istirahat. Ambek ngenteni pelanggan. Wes. Ning salon duwe salon lek sepi kaya ngene iki piye? Eh, karena pengunjungnya wingi ana wong teko lah, tekok to. Mau apa, Mbak? Mau lihat-lihat aja. Wah. Piye kalian lihat aja. Wes. Terpaksa iki gawe video lucu-lucuan. Lucu apa ora? Wis ngene iki bingung. Bingung golek perkataan ngene. Wis. Arek ngomong apa iki? Tapi wingi aku nyoba arek golek pekerjaan maneh jawabku wis. Golek pekerjaan lain. Nyoba ngelamar neng peternakan perah sapi susu. Lah wingi wis tak coba karo cakman kowe. Lah wis ketompo. Arek-arek mersusu menak ses langsung metu. Aku yo tak coba ya. Ces. Ora metu. Tibake kliru tibake. Sing tak mers tibake sapi lanang. Wah. Piye? Wis. Piye? Ngelu kek neng omae bojoke ngamuk ae piye. Kowe wong-wong ora ngerti ngamuke bojoku kepiye. Ya tak dedono contone kek bojo. Pa. Piring aku sing ngurai. Klambi aku sing nyuci. Aku sing ngepel. Anak aku sing ngramut. Wes, kabeh aku. Lha terus piye? Panjene tugase wong wedok. Lha ngene. Ah, kerja ngene iki kebingungan lho ya. Bingung gelek kata-kata ngene iki ngepleng. Ora ngerti bojoku kaya apa. Wonge lawamu. Rambute wabang. Motoe abang, untue abang. Sikile gawete. Jrijine untue coplo. Eh tak cilik ae. Jrijine kaya jahe. Sikil gede, wetenge gawete. Ndase cuwili kaya kacang ijo. Kayak nguamu ae. Tapi ya ora apa-apa, jenenge wong cinta, ya wis jodoh, ya wis rejeki berarti. Wingi nontok berita, supir-supir ke podo menjerit. Lah, aku ya bingung, menjerit ki piye maksudnya? Aku ya orang Jawa, menjerit piye? Masa menjerit ngene? Apa yang ada kuwi? Yes. Ngomong apa lagi, Ma? Ya, ngomong apa lho, ngomong. Kok gak ngomong? Bingung. Gila kalimat. Harus ngomong apa, kebingungan. Ya, sini lagi. Gawe YouTube. Pek yang si nonton, lah gak ada yang nonton. Wingi gak video loro. Lawaan itu. Ditonton, mek. Piro, wong. Selawi. Bah. Iya. Tapi gak apa-apa, berupaya, gak masalah. Ben, gue ini mene satu saat aku sing nonton ya raro. Terus mah aku bingung ngar ngomong apa. Bingung kebingungan. Jok bingung, Pak. Ora bingung piye. Dipacake kaya anu ngene iki. Kaya wong jaman biyen ngene iki. Pacakan pembantu. Ngene karek nyeluk, karyo, nggih ndoro, ngene iki. Lebih ya. Wes, kan ora kata-kata maneh. Aku paling dikomongno. Lah, wingi apa jenenge ana wong komentar ning YouTube lah. Kok piye kok ngomongnya kok cuwili ngene lha piye masa ngomong panjene ngene iki omongane pengen digedene ya coba lah gedene ya stel
tes 1-2 1-2 dicoba. Piye, nenek itu kayak suaranya gundruwo. Suaranya gundruwo lah nenek itu. Kau wede nenek itu. Oma nenek guyun. Piye, malah kayak gundruwo tau. Weh, didone suaranya ya. Lah, ini kiwe, senak suarane. Lepi emak, gue gak ada pertanyaan. Pertanyaan? Ya. Jadi sampe emang anak sopir sing menjerit, jeritnya ya apa? Ya, aku mau sing mana lagi. Lepi ya, sopir menjerit itu piye maksudnya. Aku sampai orang mudeng ya. Ayo ngomong, ngomong bingung lo, kan Dani kok, nggak video kok gak gampang, wes, ayo ntar ngomong. Bojoku gak iso ngomong, arek kan ngomong, aku kan ngomong terus dia gak kelam ngomong lebih ye. Aku dipatai kaya ngene kok dadi YouTuber. Jangan gak bingung mikir-mikirno iki piye arep ngomong apa, mari ngene ngomong apa. Lek gak ana ngene ngata akhire. Wis ndang ngomong. Hah? Wis. Ya wis, cukup sak meneh ae. Iki penutupane nggak suara gede ya. Ya weh. Stasi. Ya sudah, sekian. Terima kasih dan sampai jumpa. Wes, batuk.